jerit maratang langit ngoceak maratang jagat sambatan do Gusti kula ma ampun ning bapak kang ayu yuga ning ibu ma kangenan du mene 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 ayo astung sing duwe astiman ratiman sing duwe bener gak bapak kong? Sampean kecil, sampean
ragane tapi blisirna tresnane bosa abos obat mega nisi padang ulang krenteng se ayang hati cantik Mama Haji Sakti. Sang penebar pesona Nirwana Mandala Sakti piange musik Tarling Indramayu. Ju